Halo. Assalamualaikum. Halo, Itu rumah. turu ya. Iya, metu. Aku turu. Ngantuk. Iya. Mm. Oh, Ya. Pak. Heeh. Sesuk sing suwi lho. Apa nih? Pemanasan itu. Iya. Sama pemanasan terus nang omah. Iya. Ora ora tau panas iki panas srengenge. Hah? Panas srengenge Nek ning ndi ning omah? ning jaba. Dadi panase srengenge kuwi akeh sing nonggo. Terus Lek panase ati kan ora ono sing ngewangi. lepo sama di panas ati. Ora ning jaba malu aku ki metu dolan-dolan ning jaba. Heeh. Ning perjalanan panas-panas. Iya ora apa-apa to. Iyalah, Kan boncengan kan ora panas ya. yo panas lah, awan kok. Lu, nek boncengan sikepan ora ngrasake panas. Apa yo tak koyo ngono. Boncengan jalan-jalan temenan apa ning omah? Jalan-jalan keluar. Ning ngaran. Iya. Karo nyunyah to. Iya, dolan ning gone Mbak Yuni aku. Nyune sapa? Ning Mbak Yuni aku. Oh, Lah nek sikep-sikepan ora kerasa panas. Ngekek. Iya, apa-apa to. Wah, Sikepan mesra, ha? Nah, wis penting sesuk wae lah. Pemanasane Iya. Oke, iya. Monggo nganggo kae mesrahan. wis rasah ngiling-ngiling liyane. Sing penting sesuk. Ya, Penting sesuk karek entute. Mama lho. Dibelani barang koyo ngono. Era. Ora Pemanasan, jenengan pemanasan terus. Mama itu tak belani terus tuh. Iya. Yo, pesene sing api-api ra. Lagi kan apik to pemanasan. Yo, pemanasan api. Heeh. Pokoknya pesene sing api-api. Gudange. Iya. Gudange pikiran sisi sing api-api. Iya, nyong kan nempuke. Wis rasa ditakoke koyo. Iya ora apa-apa to. Ora Sepor kok jalan. Panase por jalan-jalan ndak koyo apa panase. kok iki masalah ya awake dhewe muter-muter ning kono terus. Barang Iya, kelas iki ora munggah-munggah ning kono terus. Iya sayang, sampe kok tok sayangku. Ora usah ditakokke. Yo wis to. Ya. Tekoke kemesraan ini. Nah, mulai macam-macam. Piye? Kemesraan ini. Liku-liku berapa kali. Apa? Ngono ya meneng sedina. Di miskol mbok SMS. Ora iso mah, repot banget kok. Repot karek ping ngono sak wis Yo sesuk. Sesuk tak lali nek
Wis ngerasake enak lali banget ora kelingan. Mama ora. Enak mbek mama. Mama Yo. Hah? tak bileni terus lho mama ki ora ngerti. Yo enak mbek mama. Mama sih seret kok. Lah iya tak bileni mama tak bileni terus. Yo enak mama tuh ya yang seret kok. Masa ora kerasa bileni. Iya, Proso. Nah, iya. Wis pokoknya sehat-sehat di mama. Amin. Sama RT. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mimpi ya, iya. Mimpine sing api-api, sing enak mimpine. Iya, enak ge. Ya, Mas. Iya, dienak ge. Ya, Mas. Iya, iya. Mas. Iya, ya. Mas, fokus, absen. Iya, iya. Absen nggone kehelingan, Mas. Iya. Ya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.